hebat. Awak piye tau sembahyang? Ya, kulino nyolong sandal. Ngono jere ngaku nek wong Islam. Islammu Islam KTP paling. Ya, tapi KTP kan Islam. Tapi iso bahasa Arab? Bisa. Rambut di bahasa Arab ya. Lah kowe ora ngerti nang omahe aku dadi ustad. Lho. Aku ustad. Ngulang ngaji sasi Mulang ngaji. Kok muni ngulang ngaji suarane ngetril. Apa? Rambut di bahasa Arab ya, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk krungu ora kupingmu. Sahrun. Nek sirah Raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya iya. Heeh. Mripat Ainun. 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 Sekolahan Madrasatun. madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur Stasiun. lapangan nombor Alun-alun. kenek ri Nyenyetun. ngono kok jarine nglontak. Lah wis pokoke wis takonmu apa tak jawab. anak Anak ibnu. wah hebat Nek keturunan bin. waduh Ya iya no. gak layak yang surat nikah ke bojoku jenenge lah Umi. Heeh. Umi bin Yakub. Lah iya. Oh iya ya. Nek keturunan bin. Bin. Pamane Haryono anake Joko. Haryono bin Joko. Lho, kena. Suwari anake Mulut. Suwari bin Mulut. Bagyo anake Atang. Bagyo binatang. Sik. Balenona. Kok cek gak Haryono anake Joko. Haryono bin Joko. Bagyo anake Atang. Bagyo bin. Wo, lek iki salah tulis dik salah cetak iki. Oh, bapakku jenenge Singa. Jenenge Singa. Dadi lho malah galak kowe. Galak malan.